Au. Ki lho Pak, delok kae utange sama kae. Nek beli kepejel Pak. Kayak iki arek Agustusan barang meneh. Alah kok ket banget ini mau utangnya mah. Ya iyalah, marung setiap ngono harine pira-pira wae kok. Lah kroso. Lagi total lagi oke banget iki kok. Mama aku sih seneng bantuan-bantuan wae kok. Wis boros ngene iki ora ono pemasukan bon-bonan nang warung kakean iki. Ra ngebon ra mangan lah papa ki piye to. Apa ngene iki? Lah kira Agustus iki mah jomnek ora oke wong to ndali nariki sumbangan gawe lomba-lomba kuwi. Lah ya mulane kuwi ya dhewe kayak piye jel Pak? Mah, Ngopo Pak? sadurunge wong donar iki awake dhewe muten dhisik yo. Cek iki Pak. Lah iya kok. Yo Saya. sudah jelas nek iki poin kita mah. Iya lah. Pompong nang omah. Ayo. Mbah, sumbangane Mbah. Iki arek gawe acara Agustusan iki Mbah, lomba-lomba Agustusan, program-program Agustusan iki Mbah. Sumbangane sik lek Kasmidi wis nyumbang 500. Lek Dira ya wis 500. Yuk nganu gur 300. Iki sing Mbah nyumbang piro iki? Lah kok temen ya biasanya kurang 20.000 tawa selawe. Lah iki acarane gedean temenan iki Mbah. Kok temen. Iki acarane gedean temenan iki Mbah. Wis kene si Mbah tak datane 300 gorene. Nah, ya wis lah. Kan iki acara gedean temenan iki Mbah. Dan kita ya kur karek iki ya nyo. Nanti masing 100. Walah, nanggon kotang resep. Malah mambu kecut niku Mbah. Ya ora. Tak datane dhisik kok cek. Nah iki Mbah Rep ya 300. Wis ya Mbah ya. Ya. Iki narik uang kabeh ya. Heeh iki kabeh wong iki. Ya wis Mbah aku tak mlaku-mlaku dono karo narik liyane ya Mbah ya. Ya wis panang hati-hati. Heeh, suwun ya Mbah. Nggih. Oh alah sumbangan kok oke temen. Aku ki ora ndek duit dari kok oke temen sumbangane. Ayo Pak cepetan Pak. Cepet mah. Ya Pak. Ngene iki kan jenenge Dik, kerjane kerja singkat. Tenan to mah. Nek iki entuk duit tenan to mah. Kesel ya Pak ayo terus ya. Jeneng mlayu di sedeket bengi wong kok. Lumayan 300 Pak. Lah ya iki jenenge lumayan mah.